Aku khas cengkoke jenengan, Mbak. Jan. Nggih. Sing kuwi lho piye mau? Siji. Apa ya aku ra iso aku. Bisa aku meng cengkoke. Pripun? Mati. Apik genderanmu ra apik. Memang sing ora apik ki wandamu iki kok reng. Hus, body shaming ra. Tendangan dasmu kowe. Sabar. Nek gawe kawan ompak-ompakan ya apik tenan. Apik. Kek, siapa? Mbak Lintang kan? Iya. Slak garing. Weh. Baraup to. Weh. Bar cuci muka. Ngono. Ngaturke tembang, Mbak. Apa sing urung mau, Kang? Hah? Sing urung mau apa? Pepeleng. Oh ya karo apa meneh? Kacu kuning. Oh ya. Nene mong kacu kuning. Sing apali meng kuwine tok rek. Anu tru. Ya ora apa-apa. Berdiri, Mbak, biar kelihatan. Oh ya. Mbak Lintang Alian. Ya. Lintang kok Lintang Alian. Lintang Kairo. Nggih, Sugeng Enjing Mas Dalang. Nggih, Sugeng Enjing, Mbak. Nggih. Nggih. Cumenang. Lah iya ngono. Liyane kowe ngadeg kok. Sampeyan lingguh dhewe. Ayo. Pekewuh ta? Mboten. Oh ya. Ya prayoga. Nggih. Prayogane nembang, Mbak. Iki pamundutan isih akeh. Wah, kata. Nggih. Nggih napa Mas? Kurang luwih isih 15-an layang sing kurang diwaca ya to? Heeh. Mas. Lah niku borongan apa pripun? Wah, harian kok ora mung trimo borong. Harian. Tukange men iso. Mau sing saka Jakarta ya wis WA. Oh nggih. Transfer dari sejuta. WA, dari WhatsApp juga banyak. Heeh. Ana sing WA sampean ora? Mboten. Mbok menawa titipan requestan tembang nek mau iki mau sing saka Jakarta transfer 1 juta. Oh, Sing nggih. 300 kon ngekke Bagong, sing 700 kon ngepek Gareng ngono. Rencana saka sapa kuwi? Saka Pak Prabowo. Wah. Aku ki anak murid presiden kok ora. Sing nyekel aku. Iya kowe mau nang sedalan-dalan nang mobil ngumuk kowe derajatmu pangkatmu. Aku ya meng aku mbiyen arep anu apa nyalon lurah ki aku ora dadi mergo jenengku ora enek ere. Tenan kok niki, Mbak. Niki si pintar niki ajeng nyalon lurah men ora dadi mergo ora enek ere. Ora enek ere. Heeh. Bawani Mbak Rukun Islam. Oh nggih. Rukun Islam ing limapun iki bejo iki Gong. Piye? Bisa entuk lakon. Ya ora apa-apa. Mau sore kaya arep njebluk ndasmu ya telaten ono. Iya. Aja pada ya, Mbak. aja padha ditinggalke rukun Islam pun niki. Ora Mbak Lintang Kairo ki wong piyai tetek tatak tangguh karo tanggon Wah. geblegon ngono. Iya.
Ayo cakepan ki yo pancen iso diwolak-walik iso dienggo iki iso kuwi ngono kaya mbak ya. Kedahe pripun? Iku. Hah? Iku nggih kedahe. Puniku apa karo puniki ya wis padha wae wong karo sing ngomong. Nek iki sing muni lenang, nek u sing muni wedok. Oh. Oh. Kualik berarti. Oke. Kaya limbuk cangik kae, limbuk kae dumadi saka 5 huruf to niku L I M B U K. Oh nggih. Atau Nggih. eneng artine. Artinya apa? L I M B U K kuwi tegese linambaran iman murih bisa urip kepenak. Wah. Kuwi ya saka tembung besok nyelat mletik nggih Mas. wah mletik ndase. Kuwi jarwa dosa saka tembung li karo mbok. Kuwi gabungan reke bapak karo tembok. Ibarate ora kena saru, ora kok saru iki perkara biologis lho, Kang. Oh, biologis. Mbak Lintang tak ajari sing ora-ora. Weh, ora tak ajari ka wis. Ahli. Golek teori dhewe ngono ki. Sahadate. Engko bayare gede dhewe kuwi. Beralih jadi peladen ya, Mas ya. Ah iya. Kang angka siji kuwi kastengkoke jenengan, Mbak. Jan. Nggih. Sing kuwi lho piye mau? Siji. Apa aku ora iso aku. Bisa aku meng cengkoke. Pripun? Anu Cengkoke napa? Cengkok ribuan kilo. Niku lagune napa Iwan Fals? Bener. Iwan Fals ning pas wis dong titi laras, dadi ora Fals. Terus, mutu ora ngono kuwi. Ora. Ayo. Kang kapindo salat dene kang Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Nggih. Arep kurapa arep Mbak Lintang dhewe rek. Prayogane kur to. Oh iya. Nggih, nyemanggaken mawon pripun? Ya kur karena sampean ya karo nang jumeneng nang kono. Ah nggih. Dadi men para damen-damen mania iki. Damen-damen. Leren ledro. Damen kaya nek damen anu ke lho, Mbak. Damen kebanjiran kena do mblasah. Pari ke do kebanjiran kena do ngebiak kabeh to. Ah nggih. Candrane yen Cinandra kaya damen. Sinten jenengan pun ra trima lho Mas jane. Nah? Nggih eman to cantik-cantik lho Mas. Ayo. Yo ayo kae ning luwih nengen kele do gladi resik mati. Gladi resik kok mati. Nggih, pepeleng Mas. Monggo, arep sing jaipong apa arep sing ngendang batangan to? Sing jaipong wae. Ben gak ndang waras wae. Wah iya. Kudu kaya energi kowe. Iya. Disangoni Vitacik kok. Nggih pitik lho jane. Kok Vitacik. Kuwi ana legendane lho, Mbak. Napa? Bungkus Vitacik kuwi to. Nggih. Ayo karo si Mas Juang kae pelakune. Dinggo nyimpen duit. Oh. Aku nek karo bojone rak ngene banget. Nek kan ngombe kuwi semot.
Apa jenenge? Ya efeke dadi Niku lho, pilek. Pilek. oh pilek. Pilek. Pilek terus amit Napa? suwe-suwe lambene saya madat. Ya, pepeling. Ayo Mas, Mas Mojo. Yo. Cebrot.
diaturke Mbak, beling. Nggih, sampun. Sing anu ki sapa jenenge, Kang? Apa? Sapa mau lagu sapa mau? Lagu apa kok lagu sapa? Lagune napa? Anu kacu kuning mau. Kacu kuning. Seragenan ya Mbak ya kuwi ya. Nggih, sinten menika Kang Nembang? Tante. Oh, tante. Tante anaknya. Tante. Oh iya, ayo tante kacunya tante. Apa jenenge sepote reng sik iki mikir aku. Panas-panas mlaku ora nggawa payung. Yo, ayo. Oh sing ngendang, sing ngendang agek nyumet rokok. Nyumet rokok. Ayo Mbak kek karo ngadeg, Mbak. Yo. Ya, monggo tante. Mbak Niken nggih? Mbak Niken. Oh nggih. Ki ora sepote. Wah, aku mah dadi ngebleng gara-gara Bagong mau. Apa? Salahku apa? Awang aku ora cer. Serasa. Oh, pon berdiri loh. Mudar kagol. Kok kocak tojo. Weh, sajake arep pindho ah. Weh. Cangkemmu meneng kok. Ndak apa? Hah? Pindah weh-wehan iku mau. Topel. Wong leken-leken tata-tata golek momongan. Niki blancane kan pinggal sono su arep ya badhe tindakan. Ya anu tembange kacu. Kacu kuning. Kacu kuning Ora nganggo kayo, Mbak. Kacu kuning. Kacu. Ana ora nganggo kayo ming kacu kuning. Iya. Digabung. Kaya bebek goreng barang ki nek ora enek bene ora enak. Ora enak. Bebek. Iya. Ayo Mas Maja, mbangane di brakot Bathara Kala ngono. Mbak Niken ki suarane anu pules ya, Kang. Alus, pules. Alus. Alus. Nang nak karo Mbak Lintang isih kalah halus Mbak Lintang. Lah, mboten.
Kok faktor usia, Mbak. Ngono kuwi. Nuwun sewu. Lha mboten no, sami mawon. Faktor usia nek Mbak Niken ki ya alus ning aluse alus agal. Oh nek alus agal ki jenenge ora alus. Nek kalau seni ra krasa ya. Oh. Nah, Di rungokke adine mbok ya sing prayoga. Sing prayoga. Kok ora senengane. Mbangane rana-rana sangutan coplas. Iya. Ya. Lanjut ya. Yo. Lanjut ke selarep nang Temanggung iki aku. Arep ngapa? Tanda tangan. Gayamu. Tanda tangan apa? Embuh apa ya? Yo, Mbak. Coba Pak Niken. Napa? Pak Niken. Mbak. Oh, Mbak. Oh, piye jenengane? Krunguku Pak Niken. Kapan le operasi? Cek fungsi ya. Oh, iya ya. Mbak iki Mbak mau, Mbak. Dadi ati iki diaturke. Ah, nggih. Dadi ati nggih. Siji nah yo ya ora ya. Iya. Nggih. Oke. Langsung langgamipun apa pripun? Iya. Nggih. Ya bukane kok kepiye-kepiye karena iki sing aku mesake tim-tim gamelan iki kok nek. Ah nggih, iki mboten napa-napa. Mongko ya do butuh madang barang. Iya. Coba nek tenagane iki robot, Mbak. Dadi. Wah, nggih. Iya. Dadi ati, Kang. Wah. Nggih. Golek isih
Yo. Sing kaya tapi
Nggih ditelasaken. Rina wangi dadi ati wong prasaja Matur nuwun, Mbak. Iya. Injih matur sembah nuwun ugi Mas Dalang. Sedaya kalpatan nyuwun pamunten niki kula Injih tak semanten kula ugi. ngentekke lakon sak ceritan meneh. Injih pangapunten saderengipun Mas Dalang menawi kathah lepatipun. Sami-sami, Mbak. Nggih. Pokoke nyambut gawe bareng seneng bareng bungah bareng gayeng bareng gumiyak bareng. Nggih. Siap. Yo, ya, Kandoro Janaka. Matur suwun nggih Mas Dalang. Nggih, Mbak Lintang ndereke sing atos-atos liwat dalan mawon nggih. Ampun ndubras. Iya. Surah sak nglucu kowe iki kae aku awake dhewe wis ditinggal Ndoro Janaka karo bapak. Wah, aku yo mlaku banter banget lho. Maratmara Sang Arjuna semunira kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuh nirang padha kadang mbel kekek saduli tomel ngapunten Ndara. Kok Semar kaget? Kaget Semar napa? Sampeyan niku kula suwuni dawuh. Kula niku nyuwun sampeyan ngendika. Janjane kula sak anak-anak kula niku ajeng sampeyan jak teng pundi? Sampeyan sungkawa perkara bojone nuwun sewu. Kaya-kaya sampeyan niku pasemone mlaku aduh gendring tanpa nganggo mandhep. Kaya-kaya sampeyan arep mupus karo gesange sampeyan Ndara. Mangeling-eling mangemut. Urip sampeyan niku ora mung mligi perkara wong wedok, ora mung mligi perkara katresnan lho Ndara. Nek ngeten iki carane Pandhawa godhang, nek Pandhawa godhang kekuatan negara Ngamarta susut, nek kekuatan negara Ngamarta susut, kawula nungsang puyang numbuk bentus lho Ndara. Ridho mawur mangawawur wurahan tengarane ngajuret gong maguru gongso Kakang Semar pripun sayekti anggonku nganti marang kowe saat majam wong arep tak kandhi tumuju tepining samudra. Lajeng napa? Tak kira pancen wis bener kekarepanku yen to luwung boyo aku mati ora nyumurupi gelaring jagat. Seming rembulan yen to kudu kelangan bojo, kelangan anak Kakang. Allah. Mengono kok abrak.
Tuma. Kok cik lho sampean. Mbok ya mesake kawula ngamarta Ndara, sampean iki aja sak gelem iki. Kula niki lho ditinggal bojo kula, terus anak kula dipasrahke teng kula. Aku ora judrek to, ngomong bocah kula niku bandeli ra jamak-jamak ya, Tru. Nek ora disambi cik ra ya sing ora urip aku. Aku mangrungokke ature Bagong niku, mang pidangetke ature si Dobleh niku. Ora pantes, ora patut sampean kok mupus urip ming perkara wedokan. Ya. Siswa matur marang Sang Mahayogi Sang Wipara Kadiparan Kakang Semar pripun ya iki ingkang nyaingi kelawan Janaka Praptarene ya jagat pangestungkara Kakang Arjuna Yayi Dewa Sraniwi sawise siadi gawe gelo rasaning pun Kakang lha kota dadi marepekipun Kakang kamangka wis arep telas tulise Janaka lho kosek anane Dewa Srani merepeki marang sampeyan kuwi mergo aku arep nglempengke rembug njejeke perkara apa tak kira ora ana ingkang pantes dijejeke lan ora ana ingkang dipenerake mergo pancen wis jangkaning kodrat lan uga wis pinesti yen to Janaka bakal telas tulise aja duweni pambegan kaya ngono lho Kakang sampeyan kuwi satriya kudune luwih bisa mangerteni marang kananing jagat anane aku sowan mrene iki malah supaya Kakang Janaka ora duweni rasa pangrasa sengit marang Dewa Srani mergo ngene yen to aku nglanggati sartane yen to aku kepengin mengku garwa marang Kakang Mbok Betari Dresanala kamangka tanpa aku duweni rembug aku ora matur sartane aku ora nembung ngersane Kakang Janaka kuwi dadi jalaran dosa tumrap Dewa Srani uga Kakang Janaka bakal duweni rasa gething keburu sengit karo aku ning tak kira sampean kuwi kudune malah bisa duweni rasa pangrasa ingkang matur nuwun. Bojomu ya Kakang Mbok Betari Dresanala tak jaluk arep tak rabeni kuwi arep tak muktekke lho Kang. Arep tak muktekke. Ora kok jeneng arep tak piloro atine, ora arep tak gawe sengsara uripe ning arep tak muktekke. Yen cara wong sing bisa mikir kanthi temen lan tuwajuh tak kira malah ngaturke panuwun karo Dewa Srani mergo bojone wis tak ewangi ngopeni. Iya. Ngono. Dadi ora usah dadak kowe ndek rasa sengit kowe ora usah dadak duwe rasa mangkel karo Dewa Srani mergo Dewa Srani wis ngopeni ngewangi ngopeni garwamu. Iye. Dadi kowe prapta mrene arep nembung Dresanala. Mestine ngono. Lah niku sing kawugan amalane pun culke mawon nek cara kula. Ha to Bagong ora. Enak ya. Dewa Srani Kakang Janaka apa? Tak kira Arjuna bakal tetel kasatriyane yen aku mbirat ora mbelani marang kulawargaku. Kulawargamu sing endi? Kowe wis ninggal karo Dresanala lho. Dresanala tok tinggal kuwi padha karo kowe wis mupus talining katresnan. Nek wis kaya ngene iki terus apa sing arep tanggung jawab? Kamangka aku wis saguh ngopeni garwamu ya kuwi Kakang Mbok Betari Dresanala. Ora pati-pati kowe bisa mengku garwa marang Diajeng Dresanala yen to durung bisa nglumundhungke mestakane panengah Pandhawa. Wah, dadi karepmu arep atos-atosan ya. Ora dadi ngopo tak ladeni saisaku tak ladeni Kakang Janaka.
Manten nggih Nalendreng Tunggul Malaya Prabu Dewa Serani campuh Bitutama marang panengah Pandhawa Sang Raden Arjuna nalika semanten bingung Sang Yapara Panakawan piye kae ramah mandeg-mandeg piye Pak kae kok gelut campuh Bitutama ora mandeg-mandeg kok dadi des. Wah, asik banget, gayeng banget yakin aku. Ndelok wong gelut mergo rebutan wedokan ya tru ya. Jan wis nek aku kok trimo milih harga diri. Gelut kok mung perkara ora sida. Arep muni apa? Arep muni apa? Muni apa? Ora celemongan to gong ora. Oh, aku ndelok wong loro kae. Sapa kae? Sapa jenenge Dewa Serani? Heeh. Karo Ndara Janaka gelut meng perkara rebutan bojo. Wah, jalus. Mutu ora ngono kuwi ora. Nek trimo dadi aku dadi Ndara Janaka teko tak ikhlaske ngono wae. Malahane aku ndek bojo ya meng ngrekos. Ndek bojo meng aku meng godhong cawat. Wah. Wes luluh nek karo bojoku, nek ora ning coba aku ngangah-angah kae. Begitu. Wah. Petruk mlayu nyang Amarta Petruk nyun pamit, Pak.